Ya, sambil menanti yang ingin menyumbangkan suara emasnya dari Karanganyar, boleh. Kuyatno ison, kuyatno melakoni urip koyo kediki saben dino diloro ati koyo lagi lan rabu isun lan riko ake cokone kuyukono omone kulo cemo rasane peru kudo cilogo ake Alhamdulillah. Wah, jan nyambut gawe dina iki manggolone eneng papat dumase papat jan. Wah, boso ditokke jan kaya wong karnaval. Sangko akeh. Tur yo ayu-ayu, silanang yo bagus-bagus, pinter-pinter tur yo cakrik. Wonten ing kalodhangan menika anggenipun kagungan niat lan ajat, nyanipun
Bapak Sunari, sak keluarga, sineng kuyung kalau kadang. Inggih, alhamdulillah Mbak Intan, wonten ing kaledangan menika. Jan. Inggih, pripun Bapak menika? Inggih. Langsung kemawon napa? Wonten manggulanipun sekawan, dumasipun sekawan monggo. Inggih, pawaripun dipun agengaken Kang Mas menika. Iya. Inggih. Priyasipun saking pundi Bapak menika? Priyasipun kadang kula piyambak piyambakipun Mbak Linawati ingkang mapan wonten ing Dolopo Madiun. Inggih. Manten kakung saking pundi Pak menika? Menapa nipun? Manten kakung. Manten kakungipun saking Karanganyar Jawa Tengah. Waduh. Karanganyar Jawa Tengah, Pak. Inggih, ajeng. Ajeng kebak budaya berarti menika. Inggih. Pundi ingkang Karanganyar niki? Anjir. Ingkang saged nyekar sinten? Mangga. Biasanipun Karanganyar pinter lho, Pak. Wah, pinter. Karanganyar itu gudangnya wong seni, gudangnya kiroto boso. Kelihatannya Mbak ini penyanyi ya. Panjenengan penyanyi Mbak mau? Gudangnya boso, kiroto boso. Dilihat penampilannya penyanyi. Gudangnya wong seni Karanganyar. Neng orang kabeh ya mung sebagian. Jih, mboten apa. Power le kita mbawa nole, sing banter polo rapopo le ben gak bengak-bengok aku enci. Enci kula nembe sepindah menika dateng dusun napa apa menika? Menika dusunipun Uteran. Uteran. Kecamatan Geger, Kabupaten Madiun. Enci nderekaken Mbak Lina ingkang prias kondang kawoko saking Dolopo. Mbak Intan. Mbak Lina meniku neng agung-agung prias, dipun aturi prias ngaten nika kadhawuhan ingkang dipun pirsa ini buatan duwite buatan kamas sing dipirsani pasuk dulurane pasuk dulurane yang buatan dan mana pak? Gaweyane menika mumpuni pak. Wah, jangan aku percaya Karanganyar belum tentu lho pak dandanan apik nginiki tenan oh enggak busono kikoyo aku ya belum tentu lho pak nggih mengaten mbak. Oh, wong Karanganyar ki wong alus-alus, isine mur gawe ini batik-batik, Pak. Nah, kon gawe kaya ora genah-genah aku ngene iki mesti ora iso. Lah ngene awake dhewe ra keteranganene wong edan. Nggih, Mbak Yu, alhamdulillah. Nyuwun pangapunten menika, Bu. Nggih, itu ki jam pinten, Bu? Menika dik wau. Mbak, jam setunggal niki dewa pas nggih. Dadi mboten leren dik wau nggih. Sampun dahar. Alhamdulillah, ngunjuk. Baksonipun sampun. Alhamdulillah. Nggih tambah. Inggih, sadèrèngipun sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inggih, teng Karanganyar Sragen menika terkenalipun kaya-kaya kula ngeten iki awis regine Pak Bu. Nggih. Nah, teng mriki menika mirah. Saestu lho Bu, dandan kaya ngene iki mirah Bu, mur 1,5 juta. Wong kene kok umur mesem tok ta kemuni 1,5 juta. Sajake kurang apa piye? Anje sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anje nderek tepungan kula paring tetenger Intan Laura Alamanda, Bu. Yo guyune. Jenengku duwowo guyune. Regoku 1,5 juta guyu. Alah terus jenengku karepe piye? Sesuai nggih Bu nggih. Sesuai napa mboten kali jeneng kula? Intan Laura Alamanda mesine nggih ina Intan ki mesti nika dos kula niki nggih Bu. Ora diketokne ya cemlorot ngaten nggih. Nggih Laura wis genah. Aku percaya nek kuwi. Laura genah nggih Pak nggih. Wong pagotan ki nek ora mangan Laura jenenge duk wong pagotan. Laura ki apa? Lanang ora wedok ora. Oh, banci. Ora banci kan? Lha apa? Banci ki barange cilik lah barangku ki sak lengen lho Pak. Iki bandi. Iki jenenge bandi. Nyuwun pangapunten menika mur sak derma guyon kemawon. Asline kula niki pun telas belas dipunggel Pak. Kalian calakipun kapane? Saestu. Kula nggih getun jane dikoyok ning ngene iki jane getun tapi kula syukuri alhamdulillah iso nggo golek dhuwit. Sing lanang maju salah siji rene. Mas manggolane maju Mas. Sing manggolo sing rumoso ganteng maju rene. Mangga Mas, maju Mas. Ndang. Aku ora noleh lho iki aku sing penting sing ganteng maju rene siji. Mas sing mburi dhewe maju Mas. Mas, monggo Mas. Okay. Buri dhewe Bu, aku ora ndelok lho iki. Pokoke sing buri dhewe ganteng jarene maju le. Monggo Mas, maju. Maju ole ora ora nak takletak. Ndang maju gendang bar, Mbak. Maju ole. Nah, ora masalah.
sing ganteng bu niki, sing ganteng. Alhamdulillah. Sedih aku Leo ora maju-maju nemen. Bocah iki mau bu, kula bebeti saja ibu nyenggol-nyenggol batinku ki senek rasa. Lah alhamdulillah. Niki sak menika dugi mriki pas.